Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bah. Wah, sregep tenan bojoku iki. Saged mawon abah puniki. Ngomong-ngomong wonten punapa panjenengan murugi kula, Bah? Oh iya, ana sing arep diomongke bojoku. Omong gedhe ngak sanjang punapa nggih, Bah? Luwih apik kita ngomong sinambi lungguh mawon supaya kepenak. Nggih, Bah. Aku arep ngomong. Kados pundi yen kita ngajak putra lan para santri kita dhateng wilayah ingkang langkung strategis lan cocok kangge kita damel padepokan tinimbang wilayah puniki. Nggih, Bah. Menawi wonten wilayah ingkang luwih cocok lan strategis kangge kita damel padepokan tinimbang wilayah puniki. Kados pundi menawi kita langsung ngajak putra lan para santri kita menyang wilayah puniku. Luwih apik kaya ngono. Wilayah puniki bebayani banget kangge kita panggoni. Nggih, Bah. Omong-omong wilayah puniku wonten ing pundi, Bah? Luwih apik sampean ngerti mengko wae. Omong-omong padha ana ning endi, Nyai? Nggih, kula bakal tansah ngetutake panjenengan. Padha wonten ing wingking, Bah. Ayo kita langsung ngurusi putra lan para santri kita, Nyai. Nggih, Bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana sing arep diomongke putraku, santriku. Wonten punapa, Mbah Dewi? Luwih apik kita menyang wilayah sing luwih strategis lan cocok kangge kita damel padepokan tinimbang wilayah puniki. Nggih, Bah, papan puniki bebayani banget kangge kita tempati. Nggih, Bah, kapan kita badhe menyang wilayah puniku, Mbah? Luwih apik kita miwiti lelampahan ngisuk wae. Luwih apik kita miwiti lelampahan esuk mawon. Yen dina iki mboten cukup persiapan. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa padha wis siap miwiti lelampahan puniki? Alhamdulillah sampun. Oh, nggih putraku, santriku. Apa kabeh persiapan wis rampung? Alhamdulillah sampun. Alhamdulillah ya wis rampung kabeh. Alhamdulillah ya wis kabeh. Ayo kita langsung miwiti lelampahan. Nggih, Bah, ayo. Sadurunge miwiti lelampahan, luwih apik kita ndonga dhisik. Sadaripun kula nyuwun pangapunten bila kula lancang. Kula badhe mendelakan lelampahan puniki sekedap. Nggih, enten punapa putraku? Kula badhe tanglet, Bah, napa wilayah niki cocok kangge kita damel padepokan. Wilayah iki ora cocok kangge kita damel padepokan putraku. Nggih, Bah. Kayane papan iki cocok kangge kita damel padepokan putraku, santriku. Terus mbayai panggenan puniki cocok kanggo kita damel padepokan. Omong-omong punapa naminipun panggenan puniki, Bah? Papan puniki diarani limbung. Pripun yen kita langsung miwiti damel padepokan puniki, Bah? Luwih apik kaya ngono putraku. Nggih, Bah.
Alhamdulillah akhirnya padepokan kita betus gitu Nyai. Alhamdulillah yang wis rampung kabeh. Monggo nak. Nggih mboten napa-napa, wonten punapa nak? Kula badhe tanggap, Mbah. Menapa kapring kula yang renang kula nderek nindih ewa wonten padepokan menika. Kanging punapa boten temtu mawon angsal nak. Matur suwun Mbah Yai, matur suwun kanthi panjenengan sampun maringaken kula lan rencang kula nderek nindih ilmu wonten padepokan menika. Nggih sami-sami nak. Kalau menapa kita saged nderek nindih ilmu wonten padepokan menika, Mbah. Kala punapa sampean-sampean saged memulainipun. Saiki pun sampean-sampean saged memulainipun. Kula lan rencang kula badhe miwiti saking semenika mawon kapareng, Mbah. Angsal nak. Nggih pun Mbah Yai, matur nuwun, Mbah. Sami-sami nak. Nggih pun Mbah, menawi kados menika kula lan rencang kula amit rumin, Mbah. Nggih pun nak. Kula nuwun, Mbah. Monggo nak. Bojoku, dinten puniki kula ajeng kesah bertawah ing antawising telatah puniki. Nggih, kanging dipun kancani sinten panjenengan berdakwah, Mbah? Dakwah kula dinten puniki kula ajeng kesah piyambak. Kenging menapa panjenengan tindak piyambak? Kenging menapa panjenengan boten dipun kancani santrinipun panjenengan? Napa kanjengipun piyambakipun sedaya sinau dhateng papan sanes. Bilih kados menika menapa kersanipun kula menemanipun panjenengan? Boten usah, sampeyan jegi mawon padepokan puniki. Boten, kula badhe tansah menemanipun panjenengan kemanapun panjenengan tindak. Nggih bilih puniku ajeng sampeyan, monggo sampeyan tumut kula Nyai. Nggih, Mbah. Assalamualaikum. Sawek punapa sampeyan ing mriki? Sopo kowe? Tempangaken kula Ibrahim Saman. Lan biasa dipun celuk Mbah Samak. Lan puniki semah kula Ratu Masekar. Oh, dadi kowe Ibrahim Saman sing duwe padepokan iku. Arep ngopo kowe mrene? Lunga. Tenggo sekedap. Kula namung badhe sanjangaken seketik nasihat kangge sampean-sampean. Kadosipun sampean-sampean sampun diwuncali ilmu-ilmu saking golongan Semeng. Aja macem-macem kowe ya, bakal tak omongke marang Ki Kala Gedeng lan Nyi Gendini. Kula namung badhe sanjangaken seketik nasihat kangge sampean-sampean supados sampean-sampean wonten ing dalan ingkang leres. Kita sami nggadahi Tuhan lan kita nggadahi wujalan ingkang sae kangge kita terapkan dalan gesang. Kula Ibrahim Saman badhe ngelurusaken sampean-sampean dhateng melampah ingkang leres supados sampean-sampean copot saking wujalan ilmi Semeng ingkang boten wucalaken kesaenan lan ilmi Semeng ingkang sampun wucalaken sampean-sampean kangge boten menyembah Allah Subhanahu wa taala. Bilih kados puniku sampean-sampean kalebet tiang-tiang ingkang sesat amargi sampean-sampean telah menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Bisa-bisa nek kowe ngomong kaya iku sapa iku Allah?
Allah puniku ingkang damel semesta lan isinipun. Banjur awake dhewe kudu percaya karo sapa? Apa awake dhewe kudu mempercayaimu Ibrahim Sam'an? Mboten Tuhanipun sampean sami namung Allah Subhanahu wa taala. Mboten kula utawi guru ingkang ngucalaken sampean ilmu cemeng. Guneman macam apa iki? Bilih sampean badhe wonten ing dalan ingkang leres, pila pirengaken nasihatipun kula supados sampean boten gentung makenipun. Iya, biar awake dhewe bisa gugu lan nuhanake Allah dene awake dhewe orang ngerti Allah iku sapa. Allah puniku boten ketingal, nanging motonipun Allah angsal dipun buktekaken inggil sedaya damelanipun. Kepriye cara kita kanggo numuti nasihatmu kangge menyembah Allah dan kita ana ing dalan kang bener. Berimanlah sampean dateng Allah kalih wucelan ingkang sampun ditentukan dening Allah Subhanahu wa taala. Banjur kepriye carane? Melu kalih kula. Badhe kula wucel cara sampean mitadosi lan mengimani Allah Subhanahu wa taala. Menawa kaya iku kita diolehake melu menyang padepokan papan panggonanmu. Nggih, temtu mawon badhe kula ajak sampean kangge sinau agami Islam ing tempatipun kula. Iya. Enteni sedelo koyone iku Ibrahim Sam'an sing duwe padepokan Kayu Langit. Iya, koyone padepokan Kayu Langit saiki tansaya ngembang pesat. Pengikut-pengikut iki kala gedeng, saiki wis dadi pengikut Ibrahim Sam'an. Bener, iki ora bisa dicarno. Kita kudu nglaporake iki kabeh marang Ki Kala Gedeng lan Nyi Gendini. Bener, awake dhewe kudu nglaporake saiki uga. Ayo. Nggih, sampun bilih kados puniku kula pamit kesah dateng papan sanes. Iya, matur nuwun. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum. Permisi. Napa murid-muridku? Hambamu pingin ngaturi warta wigarti iki. Iya Ki, warta wigati iki sangat banget penting. Menapa kowe kabeh iki saka wau mung akeh omong wae? Jadi kaya iki Ki, hamba pingin ngaturi menawa padepokan Kayu Langit tansaya berkembang pesat lan pengikut awake dhewe wis pindah jadi pengikut Ibrahim Sam'an. Apa? Ana apa kowe buka-buka ki? Kayane kowe lagi nesu gede. Kepriye aku ora nesu gede? Kowe ngerti? Pengikut awake dhewe saiki wis dadi pengikut Ibrahim Sam'an. Apa? Iki ora bisa dicarno. Awake dhewe kudu age-age kanggo strategi kanggo ngancurake padepokan Kayu Langit dan pengikut awake dhewe dhisik bali marang awake dhewe. Aku ora trimo. Iki ora bisa dijarno. Pengikut awake dhewe saiki wis dadi pengikut Ibrahim Sam'an. Iya ki, awake dhewe kudu age-age bertindak. Awake dhewe kudu age-age nganggo strategi kanggo nyerang padepokan Kayu Langit. Nanging menapa awake dhewe kang ngakoni penyerangan menyang padepokan Kayu Langit, kayane awake dhewe isih bisa dikalahke. Iya, awake dhewe kudu ngajak murid kita kanggo ngrewangi penyerangan. Nanging kayane awake dhewe isih bisa dikalahke amarga pengikut Ibrahim Sam'an luwih akeh. Kepriye yen awake dhewe nyuwun rewangan marang komuni Belanda? Iya, aku setuju banget karo rencanamu.
Hei Ibrahim Sam'an, metuwa, aku pengen perut tampangmu. Aja kok wetan saka aku. Wonten menapa menika, Mbah? Koyone Ki Kala Gedeng sampun siap kangge nyerang padepokan kita para santriku. Nek kados punika, ayo kita medal. Menapa kowe mrene? Pasar metu gua kowe. Oh, dadi iki tampangmu. Iya napa? Kowe wis pengaruhi pengikutku dadi pengikutmu. Pancene gane yo. Aku mung pengen nglurusake dheweke kabeh menyang dalan kang bener. Ilmu kang wis ajarke kowe mung gawe dheweke kabeh sesat. Malah ora usah ngomong. Arep menyang ngendi kowe kabeh? Oh, kowe jebul bisa koyo aku. Ora arep tampuni kowe kabeh. Alah, ngomong. Allahu Akbar. Wah.